karuan lho. Weting ae aku. Jan-jane kowe ngendi tambahi mas banter go ngono ku go baleni lah ngono kok ya angel ra karuan jane-jane kuwi kalian pagelaran kita sandiwara kedoprak siswa budaya ingkang dipun pimpin Bapak Anom Sutarsono adalah Ibu Kristin saking Rawonglor Kecamatan Juwana Kabupaten Pati Bumi Minatani matur sembah nuwun kangge dumateng Bu Darmini sak keluarga ingkang sampun kersa nimbali siswa budaya sak rombongan dalam rangka tasyakuran walimatul urus pernikahan. Mugi kemawon tansah pinaringan rahayu diparingi seger waras selamat wilujeng rezeki kathah barokah boten lokak nanging malasan saya kebak boten lokak nanging malasan saya wutuh mugi-mugi panjenengan sami ingkang sami rawuh tansah pinaringan seger waras nggih Bu nggih mugi-mugi sedaya diparingi panjang umur mugi-mugi diparingi rezeki kathah barokah. Mugi-mugi dipun lancaraken sedaya urusanipun nggih Bu nggih. Alhamdulillah niki wau nyambut damel sedina suwengi lancar Bu. Delalah kok mboten jawah nggih Bu nggih. Alhamdulillah luar biasa. Oke, di malam hari ini langsung kemauan satu persatu spesial kangge panjenengan kita panggilkan biduan-biduan cantik yang siap menghibur Anda semuanya. Ada si cantik kita panggil bersama Ani Mojoy kami siswa budaya. Yo.
Production. Yoti. Yoti. Siswa budaya. Joyo. Oh ah oh eh. Wis samestine ati iki So oh ah. wong sing tak tresnani ning jane janji. Ejo. Ejo. Black, black. Lho, alah ya. Iku mang ndak nek dudul keblesen ngono. Nek menawa mau dudule kependilan Mas. Iya. Wis samestine ati iki wong sing tak tresnani ning jane janji. Opo ora eling nalika semono kebak kembang wangi jroning dodo. Kepiye manding iki pancen nasibku kudu nandang loro koyo mangkene remung ati iki yen eling janjine ora ngira jebulame suwe. Mas opo salah awakku iki kowe nganti tikung ning jane janji. Opo mergo kahanan uripku iki darat bondo siji karo uripmu. Aku nelongso mergo kepacut tresno ora ngira saiki ning citra ora ngira saiki ning citra sampun bang. Oke, terima kasih. Satu tembang bersama Mbak Ani Manjakani sudah berlalu. Ya, kembali bersama Siswa Budaya kita pakai lagi di dua wanita yang berikutnya. Coba kita hadirkan untuk Anda. Inilah dia bersama Ken Tantri Siswa Budaya. Yo. Masih. Yo. budaya. Oke, Malaysia. Asik.
kanca turu sing tasan ning kamarku cintaku aku butuh kanca turu yang ku peluk ning sandingku bukan bantahan bukan
spesial buat juragan Ibra saking Rembang sampun dipun aturaken satu tembang konco turu nggih Pak nggih sampun dipun aturaken. Ya kembali bersama siswa budaya kita panggil kembali bidu wanita yang berikutnya Tiara. Ayo
ngetos ngono ora kepenak blas ngono. Wes, Dek. Wis, Mbak. Ayo, Dek. Catetan sajroning ati ora luhur saya merati. Iya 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 iya. Aku kowe dadi garwa merga lereng ning gubuk asmara. Aku kowe dadi garwa merga lereng ning gubuk asmara. Terima kasih dari Pak Jarwo juragane foto saking tulis sampun dipunaturaken satu tembang gubuk asmara nggih Pak nggih. Mugi saged ngrenani ing penggalih panjenengan. Ya kembali lagi bersama siswa budaya masih dengan segenap biduan-biduan cantik yang siap menghibur Anda semuanya. Coba kita panggil kembali Renita Gisada. Yuk. Yuk.
sayang takkan tergantikan. Engkau dan aku satu hati sampai mati, setia tak terganti. Hanyalah dirimu, kasih satu yang ku sayang takkan tergantikan. Engkau dan aku satu hati sampai mati, setia tak terganti. Terima kasih Pak Bos. Ayo semoga digoyang kembali bersama siswa budaya. Asik. Sepine wengi iki teridu ati, sing tansah kelingan sliramu, kowe ninggal aku.
Lestri Kidung Wahyu Kala Seba. Buat dulur-dulur pejuang Lestri, selamat malam semuanya. Terima kasih sudah hadir bersama siswa budaya. Yuk. Asik. Yuk. Rumeksa
kagem Mas Trimo sampun diaturi Kidung Wahyu Kala Seba. Heeh. Ya dipun lajengaken malih monggo. Iki sing durung nyanyi Mbak Arni silakan maju ke sini sayang. Kuat-kuatnya hatimu nampa pacobaning Gusti kudu tapane hatimu senajan apa dilakoni sabar-sabar sliramu ngambek kangen jroning dodo lungaku iki among sewates kerja.
wates kerja sudah terpenuhi ya Mas ya. Sebagai kenang-kenangan buat konco-konco saking Mojoagung. Oke, jangan ngeketan, ditunggu nanti juga dipenuhi bisa ya Mas ya. Ya monggo satu tembang salajengipun tembang Trisno. Nah, monggo diaturi Mbak Dias Kadaswati. Yanti yo. Ya, sambil kemangi ya. Jalukane Mbak Kabul lho. Nanging peteng ning mripatku sinare rembulan nambahi kangen ning atiku tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku kok apusi. Yos Audio.
Ya dek, kukut. Bangi gak ada? Wes ndak, boyoke wes pegel.